par moyen chose. Wah, kebak banyu ya, beda. Mencolot motormu. Loh, kowe mau 42, Mas? Lo, bok lah. Ayo perseleng telu. Wah ringan temenan jenan. Kita aneh. Ayo. Wah hutan ya. Dan meneng tak syuting lagi. Thank you.
Kira nendang iku rek. Tiru aing mau tiru Mas aing. Oh ya. Sampe sik. Wis ya ambrol iki mau tempere. Heeh. Hehehehe